3.200.000 Mas. Heeh. Tak wae barang loro, Lho. babon karo anake neh iki. Babon anak piye ta kok babon anak Iki kok. lemarine mboke sing gedhe iki karo bapake. Oh, iki to. Komplit, kaine yo jati. Weh. Kaya ngene iki. Heeh. Nah. Iki nggo gantungan. Oh, setengah ya. Heeh. Weh, weh. Lah iki sing nomor loro lemarine anake. Oh, tipe kombinasi wis yang lacine sami toilet. 2 pintu ki ya? Iya, ngarep main kursi ngarepe wis gak dadak nggunakne meja rias. Oh iya, iya. Kayu jati, Mas. Full jati tenan pokoknya. Full jati kayune. Iya, mana. Sing kene raraan. Nah, kaya ngene lho, mendinge. Jancret, Pak. 3.200.000 wis oleh loro. Komplit iki babon karo anake. Lah gratisan kowe cek pokoke engko. Iya, ijek no gratis ongkos kirimi Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare COD, Mas. Berarti gak gede. Ya ora no, barang teko lagi dibayar. Weh, cocok iki. Cocok ora? Heeh, cocok Mas. Nah, langsung dipesen no ning bawah bio profil Arthur Nebel ning tulisane HTTP Wami didudul. Otomatis terhubung karo aku mo. Heeh. 3.200.000 oleh loro lho. Mending-mending kaya niki. Lemari 3 pintune siji. Karo 2 pintu. 2 pintu siji, gitu. 3.200.000.